Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marsudi reng budoyo karono luhuring budoyo kinaryo ukuraning jiwa Jawi. Narbuko pahargian ngunduh mantu pamboyonging pinanganten kekalih. Menggih Bagus Ade San Ardana sarjana terapi kesehatan Atmujo Priyo Bopo Joko Santoso Ibu Ngatmi Dwiningsih ing laladan cetak RT3 RW3 Wonorejo Gendang Rejo Karanganyar ingkang sampun keparun daup kalian kusumaning ayu Roro Puspo Ayuning Tias STP Atmujo Pawestri Bopo Siswo SH Ibu Titin Supartini SPD Wingging Saking Lalat dan Sumberjo Ngiri Margo Miri Sragen Hasesan Timulyo Kinaryo Pambukan Ningkondo saking gesteng kang pohaken satemah embab bardaya pangaribe ingkang lumantuk dumateng sangyaning para kampun lo tasih para binispu sesepuh dalasan para tamu sindahan kakung miwah putri ingkang tansah winanting suka pasugi para pangemban pangembating praja satriya nayakaning negari ingkang pantes tinulat tekasing yasirut darsoning bidi mugeng mangke kepareng kalilan nono kula matur hangaturaken urut ararun ceneng toto upacara paharegan ngunduh mantu pamboyonging pinanganten kekalih ing rekala dangan siang menika ingkang tertamtu kewolo sampun katreken dening para prawangsa ing panggenan dening terbuka rawipun pinanganten sekalian miwah para keluarga Wandowo kalajengaken pasrah panampring sekar cepoko mulya sepasang dening para tetangga ingkang pinici paripurna pasrah panampring mangke temuli kanjukan toya wening dening Rama Ibu sarta kadharaken linenggaken wonten ing kursi rinengga
sapa sing manggil naju pamasing pandonga syukur miwah pangabekten sawetawis dina tur pambaga yuwono saking ingkang hamengku gadhih ing panggi nuli kalajengaken poto-poto pinilih dening para keluarga kinarya pratandha yekti paramenipun paharganing mangke badhe wonten tengoro saking parantara sawetawis kecak nula lenggahan kanthi maradhikaning penggalih Niras pantos paring bojo astowo puji astuti ngantos pari purnaning gati kala nuwun prasasat linobeng ing penggalih ingkang dahat suka amarwata suta kabandeng rasa ingkang dawek kamanggun beje kadhi kelem karo paring pemanis sinanding ing kastuba manik kuncaraning penggalih dupinto jroning sasana pahargyan bakber hamlabar sang janing murtamu kakung miwah putri ingkang sampun parangsat toto lenggah pepah ing sinaroje tatkuling mangke sampun wonten sasmito saking parantara bilih keluarga kadang besan sarto satmujo pinangan tengah sampun kepahan rawuh tumring mangke daya-daya jinajar kalih rinakit sakmadaning margi kasepuan dening Bapak Sunarto sarjana ekonomi winggeng saking Ladan Sumberjo ngiri margo miri serakin mugi kebareng pandhiripun Bapak Sunarto SE ingkang kinarya tetuwang gandeng lampah tumuli kasuwun nyametaken pinanganten sekalian kadang pisan sarto poro keluarga dening mangke rawuhipun pinanganten sekang miwah para keluarga Wandawa. Semarga marga tansah maos japa mantra kidung pujra murid anyandung dhateng kawilujengan.